Salaman alaika ya Rasulullah wa ala alika wa ashabika ya Habiballah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Jamaah salat subuh rahimakumullah, ingkang ten manah dereng niat itikaf, kula sumangga ten manah piyambak-piyambak niat itikaf. Umpami panjenengan boten angsal sekedhik tambahan ilmu, yaknilah panjenengan sampun angsal fadilah keutamaan itikaf. Bapak Ibu sekalian, menurut orang yang beriman, di dunia ini tidak ada biografi hidup, tidak ada sejarah tarikh yang paling indah, yang sangat tidak membosankan untuk kita dengarkan meskipun berulang-ulang, kecuali sejarah biografi manusia yang termulia, manusia yang terkasih, manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai sahibus syafa'ah al-uzma, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik sejarah jauh sebelum beliau lahir, menjelang lahir, tatkala lahir, tatkala anak-anak, menjelang diangkat menjadi nabi, sedang menjadi nabi, sampai wafat, dan bagaimana keadaan nanti di negeri akhirat, itu ada pada sejarah hanya satu orang, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi enten tiyang top, tiyang hebat, sejarahnya itu pasti dimulai tatkala dia lahir. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh sebelum datang dan lahir ke dunia, sejarah beliau sudah dibicarakan oleh para malaikat. Bapak Ibu sekalian ingkang kawula mulyakaken, dingendikaaken winginane tentang beberapa kekurangan tiyang Mekah lan beberapa kelebihan tiyang Mekah. Sakmangke kita membicarakan tiyang ingkang piyambake paling terhormat saderenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Dialah pemimpin suku kabilah Quraisy dari Bani Hashim, inggih punika mbahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abdul Muthalib. Wa fi Bani Hashim, lan ing dalem keturunan Bani Hashim, ihda butuni Quraisyin, salah suwijine keturunan Quraisy. Jadi teng Mekah iki kathah kabilah. Cara Jakarta ngoten enten suku Batak, enten suku Aceh, enten suku Padang. Jadi mereka punya komunitas-komunitas, ada golongan-golongan, enten suku Madura. Nah, tenggene Mekah iki suku yang terbesar dan yang paling terhormat adalah suku Quraisy. Nah, di antara suku Quraisy niki enten keturunan saking Pak Hashim yang terkenal dengan keturunan Bani Hashim. Nah, Bani Hashim inilah yang menurunkan Abdul Muthalib, Sayyid Abdullah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian ingkang kawula mulyakaken, kana Abdul Muthalib, ana sapa Abdul Muthalib iku sayyida Quraisy, pemimpine wong Quraisy, ya'isyu kang gesang baina auladihi ing dalem pira-pira anake al asyarati kang 10, anak lanang kang 10, wa banatihi lan pira-pira anake wadon asittati kang 6. Jadi yogone Abdul Muthalib iki 16 sedasa jaler, 6 estri. Pinten bojone? Ngapunten boten patek semerap kula. Menawi enten sing semerap bojone Abdul Muthalib jumlahe pinten, kula panjenengan bejani. Wau kula nyoba delok-delok teng kitab sakderenge subuh kok boten nyumerapi. Jadi kula ngeten iki ngaji, Pak. Ngaji kula paling 20 menit. Ngeten iki sinaune kadang-kadang sak jam, sinaune 2 jam. Jadi ibarat duren ngoten, kula sing buka durene, jenengan karek napa, Pak? Buka durian iku aku angel lho. Nek gak ketepaan tangane iso kesokro. Jenengan kantun ngaji kula 20 menit, sinaune iso-iso 2 jam. Kadang-kadang saged 3 jam. Nek menawi kula mboten sinau nggih mangke sing kula sampaiaken kuwatos mboten leres. Kadang-kadang dibandingaken saking kitab satu ke kitab yang lainnya. Bapak Ibu sekalian ingkang kawula mulyakaken, sebab zaman itu belum ada tulis menulis. Lalu bagaimana kitab-kitab itu punya cerita? Kitab-kitab niku nyeritakake tentang zaman diyin, ceritane Nabi Yusuf, ceritane Nabi Adam. Jelas ten niku enten Al-Qur'an ya, Pak. Tapi nek cerita-cerita sebagian kaya ngenten iki ten Quran mboten enten. Lalu dari mana? Dari firasatnya orang-orang alim, orang-orang yang ahli ibadah. Tiang-tiang sing celak ten Allah nggih menawi gadah masalah. Niku mereka cukup sholat 2 rakaat sebelum tidur, piyambake tidur dalam keadaan suci. Sebelum tidur beliau banyak wasilah kepada para nabi, para rasul. Ya Allah, dengan barokah kula maca Fatihah ping 40, kula tujuaken dumateng Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kirimkan kepada saya ceritanya Nabi Yusuf. Ngoten niku tilem, Pak. Mereka bermimpi bagaimana kehidupan Nabi Yusuf. Mereka umpama ingin mendapatkan keterangan masalah. Kalau sing paling terkenal niku Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niki muridnya Imam Malik. Imam Malik niki nanti bejo ten nggene anake. Anake niki ketepaan estri, Bapak Ibu sekalian. Wahai putriku, siapkan makanan yang enak. Nanti sebentar lagi akan ada muridku yang alim, paling alim, paling cerdas, paling dobit. Dobit itu daya ingatannya kuat. Kadang-kadang yang tiyang itu cerdas, nek mikir tek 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 tek, tapi daya ingatannya rendah, gampang lali. Cerdas tapi gampang lali. Imam Syafi'i ini cerdas, punya ingatan yang kuat. Beliau itu diceritakan ten kamar ini kalian tulisan-tulisan ilmu. Nah, zaman biyen lah, nggih kertas niki tasih terbatas, Pak. Kulit-kulit apa namanya binatang, pelepah-pelepah itu ditulisi ilmu-ilmu. Mantun ngoten beliau kerepotan, iki apa bek kamar. Akhirnya dipun apalaken sedaya. Mantun diapalaken sedaya, piyambake nyuwun ten Allah agar apa yang dihafalkan itu tidak mudah dilupakan. Diobong sedaya, Pak. Cara gampangane catatan-catatan ngeten iki diobong sedaya. Wahai anakku wedok, engko ana tamu santrine bapak sing paling cerdas, paling dobit. Dheweke santriku sing paling luar biasa, di samping alim, dobit, zaki, ahli ibadah. Mantun wonten, Bapak Ibu sekalian, dia siapaken dedaharan. Imam Syafi'i tasih muda dipun suguhi dedaharan, sing masakaken anake, keluargane. Mantun ngoten, anake estri kalih garwane Imam Malik niki mengamati bagaimana kehidupan sehari-hari bendinone Imam Syafi'i. Tatkala niku nginep teng mriku niku 3 dina. Ditingali koyoke tiyang biasa Imam Syafi'i, arek enom sing dijemputaken Imam Malik. Bahkan ngapunten, waktu malam niku diamati kalih keluargane, Imam Syafi'i niku tilem tok, Pak, mboten tahajud, mboten maca Quran. Mboten tahajud, mboten maca Quran. Mantun ngoten, pas esuk-esuk sarapan ngomong-ngomong kalih Imam Malik. Waktu niku, Bapak Ibu sekalian, Imam Malik bejo ten nggene garwane, ten anake, meskipun estri. Sesuk ayo mangan bareng ambek Syafi'i muridku. Meskipun enten satire, enten pembatasi. Tujuannya nopo? Ngalap barokah. Jadi seorang guru ngalap barokah ten nggene murid. Sampai dunia ini bisa nek cara mriki niki ngalap barokah nok murid. Pengen mangan bareng angsal barokah murid. Mantun ngoten begitu dahar. Imam Malik niki gadah karomah. Tahu apa yang dilakukan Syafi'i semalaman. Cek anak ini ngerti, bojone ngerti, ditangleti. Syafi'i, sampeyan tak delok wau bengi nek turu kok koyo angler. Terus angler. Apa cara mriki angler? Nyenyak. Kowe nek turu kok koyo enak. Mulai 8.30 sampai subuh kok koyo gak tangi blas. Koyo nyenyak awakmu nggih. Nggih, Tuan Guru. Alhamdulillah, semalaman wau dalu kula saged memecahkan dan menjawab 1.000 masalah ilmu. Saged diterang. Semalaman saya bisa memecahkan dan mendapatkan jawaban 1.000 masalah ilmu. Jadi beliau tilem ini, Bapak Ibu sekalian, angsal ilham atau mungkin ditemui oleh guru-gurunya yang lain yang memberikan keterangan tentang ilmu-ilmu sampai jumlahnya 1.000 fan, luar biasa. Panjenengan kira-kira nopo? Ngipi kepada kucing, ngipi kepada cacing, munir tapi nek jenengan nggih kaya rada padha kali ini. Bapak Ibu sekalian ingkang kawula mulyakaken, kula sing biasae alhamdulillah diparingi Gusti Allah gampang kepethuk niku kalih wong tuwa kula. Nek menawi panjenengan kepengin semerap tiyang sepanjenengan sing pun alam kubur, beliau sedang susah nopo gembira? Bapak ibuku iki no alam kubur sedang mendapatkan kenikmatan atau siksaan? Nek saged panjenengan goleki dengan mimpi di waktu malam. Nek panjenengan dereng nate ngimpi kepethuk bapak ibu tenggene wekdal sare dalu, berarti kula panjenengan dereng kagungan hubungan batin sing celak kalih wong tuwa. Caranipun ya napa? Antara lain nggih saderenge sare kula panjenengan salat dua rakaat napa patang rakaat. Mantun ngoten ngathah-ngathahaken istighfar taubatan nasuha. Mantun ngoten kirim Fatihah, dikirimaken teng nggene wong tuwa. Dikirimaken teng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikirimaken para nabi, para rasul, para wali-wali Gusti Allah, sampeyan kirimi Fatihah. Sakuat panjenengan maca Fatihah. Duka ping 11, duka ping 21, duka ping 33, duka ping 41, sakuat. Mantun ngoten panjenengan sare dalam keadaan masih punya wudu. Mantun ngoten bayangaken wajah wong tua terus. Bayangaken wajah wong tua terus. Bapak kita kita bayangaken. Nek mboten nate semerap wajah wong tua kita, mungkin fotonya itu ada. Panjenengan bayangaken, bayangaken, bayangaken sampai tidur. Insya Allah panjenengan menawi sinyale kuat kalih Allah Subhanahu wa taala badhe dipanggih kalih bapak panjenengan, dipanggih kalih ibu panjenengan. Boleh jadi pas panggih panjenengan beliau dalam keadaan susah, entah susahnya nggak tahu. Dalam keadaan sakit atau dalam keadaan terjatuh atau dalam keadaan wajahnya kelihatannya murung. Kadang-kadang dipanggil mungkin bapak panjenengan ini ngajak salaman panjenengan, ngajak salaman tenggene panjenengan kalih ngerangkul, seneng bunga. Ibu panjenengan ngerangkul panjenengan seneng bunga. Atau jenengan mirsani ibu panjenengan sedang makan di daharan yang enak dan seterusnya dan seterusnya. Malam pertama mboten saged ngipi petuk wong tuwa, diterusaken sampai malam ketiga. Malam ketiga mboten diterusaken, terus guru kula terus sampai malam 40 gak iso ketemu wong tuane. Kula jenengan dikeken tanglet makanan yang selama ini kita konsumsi subhat atau haram. Saged diterangi. Nek wis tiyang iki makanane asupane enten harame, Sinyal iki putus kali Allah Subhanahu wa taala. Umpama ana sinyal-sinyal niki sinyal-sinyal sing salah. Boleh jadi saking setan, saking iblis, saking halusinasi dan lain sebagainya. Kulo gadah tiyang, Pak. Yang mbake nggih tasih keluarga kali kula. Tasih urip yang mbake. Kula mboten enak nyritakaken tiyang Malang. Yang mbake niki subhanallah, hobine niku haji. Omahe sederhana, mobile sederhana. Wekdal niku kula semerap yang mbake haji niku pun ping 11. Sedekahe luar biasa. Kathah dirasani tiyang duit kok digawe kaji bolak-balik. Iku lak sunnah. Bantu keluarga sing miskin yatim piatu iku lak wajib. Dirasani tiyang ngeten iki tenang piyambake. Lan piyambake laporan ten kula, Pak. Saya ten kula. Tapi kula tenang mawon. Tiang-tiang lak boten semerap sing kula lakon. Tapi kula semerap ya mbak boten diceritani. Kita piyambake boten cerita sedekah luar biasa. Nanti enten satu masjid dibangun. Piyambake pas boten gak ada duit, oleh duitnya mari ditukokaken trek. Trek anyar. Waktu niku trek iki nek mboten lepat regane tasih 105 juta. Trek ban dobel niku lho, Pak, jaman nom-noman kula biyen. Niku trek sing anyar niku diserahaken ten ketua takmir. Panitia pembangunan masjid, kula mboten gadah duit. Kula saged nyewa trek nek betah kangge usaha kula. Niki sampean dol, kula bantu masjid. Kula semerap piyambak enten ketua panitia sing cerita, Bapak Ibu sekalian. Dan itu panitianya diberitahu jangan diumumkan kepada jamaah. Tapi ketua panitia ini cerita ten kula, Bapak Ibu sekalian. Duka kepelucut, duka Allah mengatur sedemikian. Piyambak ini pun nanti cerita ten kula. Kepengin kepethuk bapak atawi ibuke ten Mekah. Mboten kepengin ngipi lho, Pak. Kepengin kepethuk bapak atawi ibuke ten Mekah, ten Masjidil Haram. Sebab piyambake pireng jirine ten gene kanan kirine Ka'bah Al-Matof. Al-Matof niku artinya areal tawaf. Di situ banyak malaikat, di situ banyak orang-orang wali-walinya Allah. Bahkan para nabi dan rasul seringkali arwahnya itu tawaf di sana. Yang baik sakderenge tobat, sakderenge istighfar, sakderenge wasilah dan lain sebagainya. Tengah-tengah tawaf niku terus kepethuk kali bapake. Tengah-tengah tawaf niku kepethuk kali bapake. Tawaf bareng, tawaf bareng. Begitu hampir selesai tawaf yang ketujuh putaran, yang mbak ini terpisah saking bapake, mulai enten desek-desekan jamaah yang melakukan ibadah tawaf niki wau. Piyambake boten krasa tatkala itu. Aku ini di alam nyata atau di alam mimpi. Tapi begitu selesai dia baru ingat, ternyata aku tadi ada di alam nyata. Kepanggih bapak, Pak, cerita ten kula. Tawaf bareng. Tapi dia saat itu lupa kalau orang tuanya itu sudah wafat. Rumangsane kaya ambek bapake tenanan. Mari tawaf lagi kroso. Bapakku lak wis kapundhut. Kok iso tawaf ambek aku? Seneng, Pak, ngumpeti Ka'bah seneng terus. Ngeten iki tiang-tiang sing dipilih kali Allah Subhanahu wa taala. Lah, bagaimana hal-hal itu bisa ditulis di kitab? Nggih, tiang-tiang biyen iku celak hubungane kali Allah Subhanahu wa taala. Sing terakhir iki malih mengko sedhela. Abu Abdul Muthalib niki tiyang sing diistimewaaken kali tiyang Mekah. Sebab nopo? Sebab beliau adalah satu-satunya orang yang menemukan sumur Zam-Zam. Sumur Zam-Zam itu sempat hilang, Bapak Ibu sekalian. Mantun ngoten kali Abdul Muthalib digoleki. Sakderenge digoleki kali Abdul Muthalib, 7 tahun sebelumnya niku penduduk Mekah sudah pernah melakukan kerja bakti massal. Nggali-nggali teng sekitare Ka'bah, teng jerone Masjidil Haram, goleki sing jenenge sumur Zam-Zam, tidak diketemukan. 7 tahun berikutipun Abdul Muthalib niki ngipi ada perintah dari Allah Subhanahu wa taala, entah lewat malaikat atau lewat hatif, yang isinya, "Wahai Abdul Muthalib, temukan sumur Zam-Zam. Galilah yang arahnya di daerah sini, agak ke sini, agak ke sini. Galilah, niscaya sumur Zam-Zam akan engkau temukan." Waktu niku Abdul Muthalib boten purun kondo teng tiyang-tiyang, duduk dhewe, Pak. Kalih tiyang-tiyang dirasani, wong biyen wis tau digoleki wong sak Mekah gak ketemu, kok saiki digoleki dhewean. Mantun ngoten, anake sing jenenge Haris niki dikeken jaga. "Aku jagoan ya. Nek aku duduk-duduk gak oleh ana wong ngomong lan takokno aku. Pokoke kandhani, nek aku duduk-duduk ana wong marek, kok ndelok tok ae gak apa-apa, tapi gak usah ngomong ambek aku." Ya mbake duduk, duduk, duduk. Satu malam gak ketemu, 3 hari gak ketemu. Dirasani kalih tiyang kathah. Kurang gawe ya, cara gampangane ngoten. Begitu hari kelima, sumur Zam-Zam ditemukan oleh Abdul Muthalib. Dari situlah seluruh orang Mekah menghormati kepada kakekipun Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang bernama Abdul Muthalib. Beliaulah yang punya hak atas sumur Zam-Zam. Tidak boleh orang mengambil tanpa izinnya. Dan beliaulah yang memberikan minum orang-orang yang sedang melakukan ibadah haji. Meskipun haji mereka itu kathah nyeleweng saking syariat Nabi Ibrahim. Tapi enten sing ngendikaaken ba'dul ulama, meskipun haji ini tiyang-tiyang niku keliru, Bapak Ibu sekalian, niku disepuro kalih Allah. Sebab orang-orang yang haji ini ada di zaman fatroh. Zaman fatroh itu zaman di mana waktu itu tidak ada nabi, tidak ada rasul. Itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Tapi yang jelas Kanjeng Nabi, wong tuane, baik buyute, terus ngantos Nabi Adam, itu dari keturunan orang-orang yang baik, orang-orang yang tidak pernah berbuat dosa besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sebab mohal orang yang paling mulia di dunia itu nurnya, cahayanya, cikal bakalnya dititipkan dari keturunan-keturunan sebelumnya, orang-orang yang tidak baik. Muga-muga kalian kita berbicara tentang Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan nasab-nasabnya, kula panjenengan tambah mahabbah. Dengan mahabbah, kula panjenengan kathah ilinge teng Kanjeng Nabi, kathah taat teng Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi hasani wa daraji ya fatayati Rabbal alamin, ya muhainal judi wal karami. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amal alladhi yuballighuna hubbaka. Allahumma ij'al hubbaka habba ilaina min nafsina wa ahlina wa min al-ma'il barid. Allahumma ighfir. صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.